wingi kuwi wis tau waca apa karepe atimu trenyo ati iki maca tulisanmu ra krasa netesno ning pipiku umpama tanganku dadi suwiwi iki uga aku mesti engkau balik ning kepiye maneh mergo kahananku wong pakos tanteni tekamu sempurna ramai doa sapa wong sing ora kangen atau bojo arep duduk angel merem ramai sapa wong sing ora trenyo raga bathok sawetara pengen weruh percaya atiku kuatno apimu wong bagos tanteni tekamu umpama tanganku dadi suwi iki uga aku mesti engkau balik ning kepiye maneh mergo kananku wong bagos tanteni tekamu jawab ramai doa sapa wong sing ora kangen atau bojo arep durung angel merem ramai doa sapa wong sing ora trenyo raga bathok percaya atiku kuatno atimu wong bagos tanteni tekamu umpama tanganku dadi suwi iki uga aku mesti engkau balik ning kepiye maneh mergo kahananku wong bagos tanteni tekamu wong bagos tanteni tekamu satu teman sudah berlalu.